Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh dulur-dulur kabeh. Alhamdulillahirabbil alamin. Esuk iki tasih saged pepanggihan, tasih saged ketemu nggih. Neng esok utawa pagi hari yang sangat cerah, yang sangat padang jimblang ya. Yang sangat cerah sekali. Amarga biasane esok-esok ngene iki cuacane wis mendung. Dina iki cuaca sangat cerah. Nah, esok iki kita lagi ada kegiatan. Nah, kegiatannya ngopo lur esok iki? Nah, ayo do ditonton videone kegiatannya apa wae. Kok nek dulur-dulur sing wis nonton ya aja lali subscribe ya lur. Oke, dulur kabeh, esok iki aku karo ya sebagian keluarga iki lagi ana neng ngarepan utawa neng ngarep omah. Nah, iki ya omahe Simbok. Iki lagi don tunggu manuk ya dulur. Dadi nek neng desa, neng pedesaan ngene iki ya kebanyakan sawah ki neng pinggir rumah utawa ya neng anding omah. Nah, nek sawah neng anding omah ki le tunggu manuk utawa parine kuwi ditunggu men ora dipangan manuk, mergane ya manuk kuwi le mangan ya gur bokos titik, tapi nek saben dina engko sak ambane sawah iki iso entek sing duwe rakumanan lho. Nah, iki kayak sawahe kayak iki lagi do tunggu manuk utawa tunggu tali ya. Nah, tali-tali iki engko nek ditarik, nah nek ditarik ngene iki kan sawahe utawa membedi sawahe barang-barang sing dimodifikasi didelenggon tali-tali kuwi supayane sing iso medeni manuk kuwi ditarik-tarik iso bergoyang-goyang lho. Intine kuwi iso medeni manuk sing arep mangan pari, arep mangan pari sing wis merkatak ya lur. Nah, iki ayo dadi sepil utawa dadi survei ya lur. Sawah iki wis kaya ngopo sawah Simbok. Nah, aku kira ndek sawah ya, iki sawah Simbok. Ning ya sesuk melu panen. Lah piye opo ora nandur kae anak-anak iki ya mesti sesuk kebagian ya lur. Nah, iki ya karo delok-delok banyu ini iki. Delok-delok banyu sing mili. Nah, desa iki ya hiburane ning sawah ngene iki lho, ning sawah delok banyu mili, terus ngusah manuk, tunggu manuk, terus engko rodawan sithik engko nek bune wis garing keneng sengenge engko ya terus ngarit ya golek makan nggo makani wedhus utawa sapi. Nah, parine iki merkatake agak pirang dina iki ya lho, kayak iki wis kaya ngene iki. Walaupun wis kaya ngene iki nek ora ditunggu iki ya wis dikruyuk manuk. Jadi walaupun keadaane kaya ngene iki ya harus ditunggu, harus diweden-wedeni ya manuke ya. Tapi alhamdulillah cedak omah. Jadi pari ngene iki sing wis merkatak kayak wis di tangani manuk ki iso disambi, sambi masak engko ditilaki meneh, engko digusah manuke ngono kuwi ya. Nah, iki ning pojokan sawah sing pinggir lor, kayak omahe kono kae ya. Kayak kandang wedhus ning lor omahe Simbok ya. Nah, kae lur, kae ning nggon
Kolonjono kaya ana manuk emprit sing do mencok ning nggon Kolonjono kae nek ora diwedeni nganggo swara-swara utawa nganggo iya apa wae sing ditaleni nggon tali kuwi mesti manuk engko do mibur dene iki ya do mibur dene iki kek engko ya pari sing merkata ngene iki entek dadi nek iso sebisa mungkin ki ya di weden-wedeni manuke dadi sesuk iki men ora rugi le nandur pari maksudnya rugi ki ya wis direwangi mluku wis direwangi ngrabok direwangi tandur engko nek ora ditunggu kek metur dientekke manuk kan ya eman ya lur ha iki ayo dadi sepil-sepil meneh iki pinggiran iki dine jaring iki mergane iki saka kene iki ana pitik-pitik ya pitike tangga nek pitike dhewe kepepete wareng ya lho lah nek pitike tangga sing nyedak kuwi utawa sing mangani kan njontongke ati nek ora dijaring ngene iki ya ngalahe dijaring ngene iki engko men ora di entake pitik sing saka ngisor saka dhuwur manuk saka ngisor pitik dadi tani kuwi wis gangguane sakeh tenan ya wis pitik wis manuk engko wis hama engko nek hama dadak nyemprot dadak ngenai obat men mati hamane engko nek pitik yo nek arek di obat yo mesake yo pitik tanggane kayak yo kudu di jaring ngene iki siji-sijine cara ya men ora dipangan pitik nek dhuwur ya arek ngobati manuk ki yo angel dadi yo kudu ditunggu diweden-wedeni nganggo tali-tali ngene iki yo ditarik-tarik ya dolan-dolan ning sawah ngene iki nek wong sing ora ndek sawah ora tau ning sawah kuwi asik ya lho tapi nek kaya aku wong desa gaweane ning sawah gaweane ning alas gaweane pepanas kok ngene iki keadaan kok ngene iki to wis biasa dadi ora eneng rasa piye-piye Oke Bali ya lur Bali ning papan penarikan maksudnya papan penarikan iki apa papan penarikan ya tempat sing narik tali-tali mau ya narik tali-tali sing alat tinggo medeni manuk kuwi sing cedhak sumur mau ya lur arep omah kan ini sumur terus sebelah sumur kuwi titik lokasi sing tali-tali sing nggo narik iki. Nah ning kono kan neng resban utawa kursi dawa iki sing biasane tinggo lokasi penarikan iki. Engko sing tunggu wong siji kok pas istirahat awan-awan kae iso nggo gledakan utawa tinggo teturon karo tunggu manuk iki. Apane nggon ora panas ya ngisor pipitan dadi yo apane iki mbok panas awane tetep sejuk ya dadi engko iso teturon iso karo dolanan HP engko nek
kira-kira ning manuk terus ditarik iso manuke wedi ngono kuwi ya lho. Dadi ya kenikmatane ning desa ngono ya disepuli lho. Nah iki papane utawa kursine dawa. Ya engko papan iki kena nggo istirahat bareng ya nek awan iso nggo mangan-mangan bareng iso kanggo sambelan bareng ya nek kancane akeh karo tunggu manuk awan ngene iki engko adang diwul ya terus nyambel bawang terus engko goleke lalapan godhong ningkir apa terus engko bareng-bareng wis rasane nikmat ya lho jejis pokoke. Oke dulur-dulur kabeh mbok pilih ngono kuwi sik ya. Videoku dina iki sesuk iso disambung karo video-video liyane. Muga-muga sesuk utawa mengko iso ketemu meneh. Atur nuwun kanggo dulur-dulur sing wis nonton, kupajane tuwa nek kathah lepat nyuwun pangapura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.